Mulane ngaji. Loh, lah kok teko ngaji? Alif bata ana pira? Nate ngaji napa mboten? Alif bata akeh pira? Alif bata saji. Lah, 30 termasuk lam jalalah, Bos. Wis tak iwangi. 30. Nggih. Alif bata ana pira? 30. Niki ketara tau ngaji. 30 ndul gundul. Alif bata niku 3. Alif bata sajim gak kok dandane. Sing takok sajim hahok sapa? Kula niku takok alif bata niku wonten pinten? Loh, Diitung ora ngandel. Alif bata sa Sing takok sai sapa? Alif bata akeh ana 3. Lah, ngono lho. Iya celok-celok. Ngaji lho, mbahe diceluk-celuk. Lah mbah, Pak Mbah. Hubungane apa urip karo alif bata iki lho? Loh, jenengan nek pun ngaji mesti ngerti artine urip saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. diwaca A I U. A I U tegese. Aku iki urip. tenan tiba TB ki pinter ya, Bos, ketoke gundul ngono kuwi. Paham lho mboten? Nek ora paham dicatet aja meneng ae. Mbok yo sekali-kali ana pulpen isine mek rokok tok niku lho. Dicatet. Alif fathah A, alif kasra I, alif dhammah U. A I U. Artine aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa, Be? Saka apa? Lho kok takon aku sampean tak takoni kok takon. Sampeyan tanggapan ping 12 kok mosok urip asale saka sapa ora ngerti. Urip kuwi asale saka Gusti Allah. Alah sing ngomong sapa? Loh, ya bener to, Salahne Be? to. Salahne aku jawab selalu salah. Gusti Allah niku maringi tapi enten lumantare. Lumantare saka sapa? Sapa? Bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca babibu. Yang Urip kuwi asale saka babibu. yang Babi, artinya, Be. Bapak, rabi, ibu. Iya. Ngono lho. Catet ya, Be. Catet aja kok ngene lho. Kena gawe goro-goro paling gak ndek bahan lho. Iya ya su. Oh, urip iki saka asale saka Bapak, Rabi ibu. rabi. Ibu. bapak, rabi, ibu. Pun paham dereng? Paham. Alif bata ana? 3. Ah, ngono. Oh iya. Sok takoni karo Mbah Sukron, "Kok alif bata piro?" 3 lho, Pak. Oh, dalang edian mesti ngono. Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan, Be? Ha, urip diwiwiti saka kapan? Saka lahir. Allahumma lakasumtu wa bika. Ben dalang kok kene cuk aku salah terus kan mau. Aku njawab anak bener lho kan. Sampeyan ditanggap ning kene ping 12 kok Bos, sok aja gelet, jawab. Apa genken apa piye bayarane? Aku ki aku njawab ki ora anu lho, aku yo mikir